Atau ya. Ijo urip ora? Ijo urip ijo urip. Tapi menderi Lah ya ora. dengi ker sedhile tak ngatas Enggak ya. apa-apa. Langsung. Sing penting kena nggo tanda. Tanda ora bengi jiku. Ben ora iku. Mantap. Jangan kok bolong ini. Dulu tempel nang rebo. Yo mampir. Wes, kata nama. Sabar, setting sawangan sik Wes, lah. wes iki wis pas. Wes, oke. Okay. Wes, mantap. Aku mending go ketok to. Ya ini kan roh dalam hal gitu bertenang.